Yang Sumbar. Ayo aja to mung Gatotkaca. Kae gerangane sing kaya kebo nyikaran kon maju pisan. Cangkem elek. Anjing telu. Janaka, kula wonten dawuh Kakang Mas. Arep ngajar Gatot monggo. Arep batal karep murungke ora bene Gatot monggo. Nyumbari wong Jodipati ora melu urusan, mbok sumbari kaya kebunyi karan. Arepmu piye kula mboten nyumbari jenengan cangkem elek kowe. Enten apa, Den? Aku Ayamana. Ayami pripun? Aku dioyak-oyak Kakang Jodipati mang ta wingking kula mriki. Antong bolong. Wonten dawuh? Kowe ngerti buron laronku? Mboten wonten kidang menjangan sing lewat mriki. Dudu bangsane kewan. Lanjut. Madukara. Sinten niku? Janaka Jlamprong tidak geceki ndase. Lah niki. Wah. Bagong aku Ayamana. Aku dioyak-oyak Kakang Jodipati 200. Til Basuki mawa beliau kabeh iki saiki kanggo dhuwit. Enggak tak wingking kula mriki yo. Wetengku kok luar ae. Wis sore lho. Ketok kaya masuk angin. Bagong edan. Bagong edan bose. Aduh ketok iki ketut sak anune, sak ampase lho. Yo Bagong kurang ajar. Bagong kurang. Ah kae suarane Madukara. Mulat mara Sang Harjuna esmunira kamanungsan kasora banting kaing mungsuh Koko Prabu kaipe kula nyuwun pangayoman kula dipun oyak-oyak Kakang Bimasena. Lah Siadi ngopo kok dioyak-oyak? Badhe ngukum Gatotkaca perkarane. Kula wurungaken dedaupanipun kaliyan anak kula Pregiwa piyambakipun boten trimah. Njut anakmu arep kok jodoke karo sapa? Kaliyan Atmajendra Ngastina Lesmana Mandra Kumara. Lah iki kowe iki ya ngawur kok Janaka. Kowe kuwi satriya lho, dirembug wis gumathok dina wis dadi. Lah kok si Gatotkaca karo Pregiwa arep kok wurungke dosa ngono kuwi, Di. Dosa ngono kuwi. Ja saiki aku arep takon si Adisa mbatalake dedaupane si Gatotkaca lan si Pregiwa. Kuwi jalarane apa? Ngemban dawuh Guru Durna awit Gatotkaca upami
Apalakrama kaliyan anak kula pun Pregiwa menika tembinipun badhe nemahi bebendu. Kok iso ngono? Dasaripun itungan Pancasuda, Nyai. Kowe kudune kuwi tanggap ing sasmita Begawan Durna kuwi sapa, Patih Sengkuni kuwi sapa. Kuwi iki wong-wonge Kurawa bisa den arani dom sumusup ing banyu. Sing arep duwe gawe kuwi Jodipati karo Madukara. Lah kok wong Jaban Rangkah arep melu-melu. Wong Jaban Rangkah kuwi arep ngrusak kanthi pengajap ringkihe Pandhawa ki maneka warna sing dadi carane. Klebu nganggo cara mbatalake dedaupan iki. Aku gumun karo kowe iki Janaka. Jare Kresna karo Janaka ki ibarat suruh lumah lan kurepe yen dinulu beda wujute yen ginike tunggal rasane. Nanging apa nyatane? Kowe luwih percaya karo wong Jaban Rangkah kanthi dasar hitungan-hitungan sing ora cetha wujud lan kasunyatane. Inggih, kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun dipun ayomi Koko Prabu ya. Jeneng sira Yayi bakal tak paringi pengayoman angger kok jabel. Anggonmu bakal murungke Gatotkaca anggone bakal kajatukrama kelawan anakmu si Pregiwa. Ngestaken dawuh Koko Prabu. Umyong manengker langit kinurmatan pradangga manguyuyu anengge dhaupe risang Gatotkaca miwah Endang Pregiwa sineksenan dening para satriya miwah para raja miyang Narpati. Ora mikir mangsa musaka saka gunjang kanji ing alam donya pramanusa putri sakara alam mati maring pidana nanging padha ora rumangsa yen rusak alam adesang sira aja padha kesuwa kabeh ngono karsane yang sukma kula aja padha sembrono supaya dalam aku citra. Pelada iblis lanat. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Atma Jendra Ngastina anak Angger Lesmana Mandrakumara gagar wigar mbabar wirang. Anggone duweni idam-idaman pengin dedaupan karo si Endang Pregiwa. Weh, Gatotkaca murang tata ya. Tak akoni saiki Sengkuni trima. Ning sawangen besok kalamun si Gatotkaca duweni gegayuhan para Kurawa sing arepe mbatalake sing arep murungake. Kinutang-kutang tansah bisa lelati Pranyata rasa tanjak ngayoti kota susila jati toko tulodo sakateki katongan kudu hati sana marir kuka kaya ngaruni luring kabudayan itu laksa kayak bangsa mancara ayu ada anak bangga
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mas Gareng, piye Dik Petruk? Dik Bagong, piye? Mas Petruk, ayo. Isih ketemu ana ing Patsonga gara-gara. Heeh. Jajaran Gatotkaca ya rong lakon wis dikelirke mengko kari ya kuwi lakon Gatotkaca dadi ratu. Heeh ya Le. Nganggo leren dhisik ora ketang sedela, nganggo leren dhisik ora ketang nggur sak kemprangan. Iya. Ternyatane dalu menika Petruk Mas Gareng Dik Bagong nampi dawuh nampi kapercayanipun para warga masyarakat ngono ya Le. Warga masyarakat ndi Mas Petruk? Nggih punika warga masyarakat pepunden-pepunden ingkang lenggah wonten ing Desa Pucangan Kecamatan Palang. Heeh. Padipaten Tuban ya anggone dalu sak mangke kagungan kresana nggih menika puncak PHBN peringatan Hari Besar Nasional. Senadyan sasine pun mboten Agustus nanging tidak ada salahnya gitu. Dipengeti wong ternyatane dalu sak mangke menika acara puncakipun ngono ya Le. Mula awake dhewe wajib mengucapkan terima kasih. Mas Gareng mengucapkan terima kasih Ibu Kepala Desa, Ibu Sumini, sumrambahe para perangkating desa. Ibu Risa, Revi, Valiana, sarjana seni, ingkang jinejer dados kaur keuangan, Kang Sarto, ketua panitia, ngono, Lan ngaturake panuwun Mas Gareng Dik Bagong kanggo seluruh warga masyarakat ana ing Pucangan ingkang sampun nenggani wiwit sonten ngantos ing season gara-gara sak mangke ingkang sampun tresna kalian kula sak rombongan nggih menika Sanggar Seni Astabrata mijil saking Kota Angin Kadipaten Nganjuk. Wah ya ya Le. Nguri-uri budaya, ngurip-ngurip budaya, wabil khusus wayang kulit. Ternyatane budaya menika dados jati dirine tiyang Nuswantara, nggih ta? Dadi bangsa kuwi nek wis rubuh wis ora duweni budaya, budayane kuwi wis keropos, tegese bangsa mau ora duweni jati diri. Ngono nek budayane isih jejeg, budayane isih bakoh, tegese bangsane kuwi jati dirine isih kuat. Bangsane mau jati dirine isih berkarakter. Wah, ngono ya Le. Wong ana salah satu penelitian kuwi peradaban di dunia kuwi sing paling luhur kuwi ya peradabane wong Jawa. Wong ngono. Mula ayo dijaga bebarengan budayane awake dhewe yen ora Petruk Mas Gareng Dik Bagong Kang Sarto sing uri-uri gelem nyelenggarake kabudayan kaya bengi iki ya sapa meneh. Ngono ya Le. Dijaga bebarengan budayane dhewe. Diuri-uri diurip-urip nganti tekan anak putune nganti sok tetep tresna karo budayane awake dhewe. Wah, ngono ya Le. Mergo nek generasi penerus generasi seniman kuwi tak kira ora ana enteke, ora ana enteke, ora ana. Dalang ngisor kuwi lah pirang-pirang. Sinden ya ngono, pengrawit ya ngono. Ning sing jarang dipikirkan kuwi regenerasi ya to sutresna budaya, pecinta wayang kulit. Nek dalange akeh, sindene akeh, pengrawite akeh. Ning nek sing nanggap yo arang-arang. Ha iya. Sing pentinge justru kuwi. Mula dididik wiwit saiki para pecinta wayang, penanggap wayang ya perlu regenerasi. Wah, ngono ya Le. Ya, ngestokke dawuh. Lembang. Mas Heru. Juan luar biasa. Mas Heru, Dalem bawa Mardika Mas, pengine bawa napa ampun, duwe Mas. Pengas. Oh, pengase. Oh, bar aja. pelok barang aja. Pelok barang Mas Hektor. Wah, jaja. Ya, monggo Mas. Ku ngendoni swasana. Apa man?
Enggak ada permintaan, Mas. Yen nangis. Oke. Sinom tor. Iso apa ora Victor kuwi? Lah. Ya. Yen nangis nangis sisa apa Ode tidak merasa bersalah. Lah kok duduk. Modele kaya ning teras ngono. kebacut tinggal mulih marang mula nira tangeh yen gelem bali ngrarujit jroning ati yen kelingan labat ipun wala kuwato nuruti lakoning urip Kelas ke? heman urip pisan nggodo lanan Jan elingan ning Pasuruan ngene bar jam 11. Pasuruan niki wis tancep kayon niki jam 11 bar ya. Dik Sinta. Dadi ati. Nggo ramban kedua jaipong sing kalem ngono kae Mas Aryan. Langsung buka celuk kalih berdiri pelan boko pelan. Yo coba kaya ngapa dadi ati, yo. Sing kaya ngapa menyatane kelakon seprene angger gendra wekasane malah
yen wong urip coba lan godane gedhe sabran Yuk dipun lajengaken Dek ya. lahir lan batine dadi ati minangka salam pambuka wonten ing sisih gara-gara unjuk ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media Kang Sarto Pemdes Pucangan. Ditelaske Dik ya. lahir lan batine. Nggih matur nuwun Dik Sinta. Ya, sampun ngaturaken menika menika dadi ati minangka salam pambuka. Menyelam sambil minum air. Diwaca pesan-pesan yang masuk lumantar WhatsApp. Ya. Assalamualaikum. Sugeng enjing Mas menawi kepareng niki saking Rincang WMC nyuwun tembang.
harta palwan uting ranu Kersing karsani jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara rumaos kagiat jroning batos dene kasatriyan glagah tinunu sakmangke kerawan warangka ngastina Paman Sengguni ingkang menika paman saksampunipun lenggah satata ingkang putra Brajadenta namung ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah sabda pangandikanipun Paman Harya Sengguni. Brajadenta tekaku mapan ana kasatriyan glagah tinun iki sepisan mertuwi marang kawilujengane si Brajadenta sumrambahe para kawula ing glagah tinunu dene kapindho pun paman mung arep nakyenake pawarta kang warata ujare Mbok Bakul Sinambiwara apa bener putraku si Brajadenta bakal kawisuda jumeneng patih ana ing Pringgondani nggih paman lakar kaluhuran pawarta menika leres mbok menawi kula badhe kawisuda jumeneng patih ing Pringgondani dene ratunipun nuringgih ponakan kula pun Gatotkaca dadi kabar mau ora kleru ya nggih mboten paman wis ora ateges pun paman iki nyampuri urusaning negara liya nanging pun paman mung kepengin neliti kanthi permati Gatotkaca bakal kawisuda jumeneng ratu ana ing Pringgondani dene patihe si Brajadenta iki mau kabeh saka panemu lan gagasane sapa nduringgih sedaya kala wau awit pirembakan saking keluarga Pringgondani miwah keluarga para Pandhawa paman lah panjenenganmu didapuk dadi patih ana Pringgondani kuwi ya trima rumaos bejo kemayangan Raden Patih dene kula tesih dipun paringi kapitayan kinendombani anak kula pun Gatotkaca sik ana tetembungan aja kesusu mundhak keseluru ora ateges pun paman iki gawe urup-urup babar pisan ora ning paman mung arep matur witing klapa saklugune dene kowe sarujuk ya syukur dene ora ya ora dadi baya pangapa kados pundi paman rada maju sing dadi lungguhmu tak jarwani ya ngger Brajadenta angodari tias riwut urwati rawat wewati wedi lamun kauningan ing pados pundi Paman Harya ngene ya Brajadenta sak temene senadyan Pandhawa kae kondang satriya kang sekti mandraguna nanging sejatine Pandhawa kae wong julik lho ngger mula kanggone Brajadenta mesti ora krasa yen diapusi karo para Pandhawa merga kowe kuwi wong jujur kowe kuwi wong lugu Paman Sengguni paduka paman saged ngendika kados mangkaten menika ngagem dasar menapa kowe lah kok dadak takon ta cah iki negara Pringgondani kuwi tinggalane swargi ramamu Prabu Tremboko Prabu Tremboko seda sing mateni Prabu Pandhu Pandhu kuwi sapa Pandhu kuwi bapakne Pandhawa banjur Prabu Tremboko kagungan putra cacahe 7 ya kuwi 1 Arimba loro kowe Brajadenta angka 3 ya kuwi Brajamusti Brajalamatan Brajawikalpa ora lali Mbak Yumu Arimbi kang sarta kala bendana nggih paman ngestokaken dawuh ning ayo diteliti bareng-bareng kanthi permati ya Brajadenta kados pundi sak sedane bapakmu ya kuwi Rama Prabu Tremboko
dipateni karo Prabu Pandhu sing jumeneng ratu ya kuwi kakangmu Arimba. Lho nggih. Kuwi wis pas, kuwi wis bener. Banjur Arimba kae sing mateni sapa? Mboten wonten asanes nggih Kakang Mas Jodipati, Kakang Mas Werkudara. Arimba mati nggih. Arimba mati kudune sing dadi ratu ki kowe. Pancen bener Arimbi kae Mbak Yumu umure luwih tuwa nanging kae taler wedok. Taler wedok kuwi ora duweni hak wewenang dadi ratu nyekel keprabon ana ing negara Pringgondani. Apa meneh saiki pikiran Brajadenta. Senajan umure luwih tuwa Mbak Yumu si Arimbi nanging saiki pikiran Gatotkaca kuwi sapa? Gatotkaca kuwi tedak turun mungsuh. Bapakmu si Tremboko mati dening Prabu Pandhu. Masmu Arimba mati dening Werkudara. Werkudara gelem karo Mbak Yu Marimbi nanging megahe kelawan kakang lanang ya kuwi si Arimba rabi wae dadak kanggo tumbal kakang Marimba. Anak-anak si Gatotkaca. Gatotkaca dadi ratu cekak cukupe Brajadenta. Kowe kuwi mung diem-yem karo Gatotkaca, kowe iki mung diem-yem karo para Pandhawa. Kabeh manusa sejatine wis dadi sanggit rungsiting para Pandhawa supaya Pringgondani kuwi dadi negara jajahane para Pandhawa. Mosok kowe ora krasa? Mosok kowe ora krasa? Kowe diem-yem dadi patih supaya ora ngundat-ngundat kelungguhan Ratu Pringgondani. Gur derajat patih iki badokan apa to? Ing atase sing menang dadi ratu ki kowe ning kowe malah trima dadi kasete bocah wingi sore si Gatotkaca. Wah. Paman Harya Senguni paman. Piye Brajadenta? Sayektinipun kula menika nggih sampun mendhem raos rik dumateng para Pandhawa. Utamanipun Kakang Mas Werkudara. Nanging upami kula badhe mbalela, ibaratipun kula gajah sampun boten gadah telali. Ibarat manuk sampun boten gadah swiwi. Aja nglokro rasamu cah bagus. Sejatine sing gedhing keburu sengit karo para Pandhawa kuwi ora nggur si Brajadenta. Sing pengin mateni Werkudara ki ora nggur kowe, aja rumangsa ijen. Akeh kancamu kok, Gus. Kelebu anak Prabu Duryudana ing Ngastina sak urawane kabeh kuwi ya ngalapatine Pandhawa kok, nggih. Mula, Gus, yen sliramu kepengin njaluk baline negara Pringgondani, para Kurawa sing sago mbantu anak Mas Brajadenta menapa saestu paman badhe ndukung Brajadenta menawi kula badhe mbalela dhateng Pringgondani paman. Lho piye ta? Aku ki apa tau ngapusi Sengkuni kuwi apa tau goroh. Tur maneh aku wis tuwa, aku wis menep sing tak goleki apa to ngger Brajadenta. Paman Sengkuni piye? Kagigah raos sing batin kula mbok menawi gesang kula namung dipun paeka kalian para Pandhawa. Syukur yen wis kebuka sing dadi atimu. Terus saiki karepmu piye Brajadenta? Kula atur nyekseni paman. Sak menika kula badhe mbalela dumateng para Pandhawa. Kelungguhan Ratu Pringgondani tetep badhe kula rebut. Lah nek Pandhawa karo Gatotkaca nggondheli Pringgondani, sungsang bawon balik Pringgondani sak pendawane. Pandhawa sak Gatotkaca badhe kula pejahi paman. Bagus, Ger, bagus, bagus. Sigra kang kuming
Puna padha mirah ingsun prihatin was pokong mijil tuhu dahatan po karya sangkang rinemakan Gusti ya jagat ya dewa ya Bathara ayo para Pandhawa sak Gatut Kacani sing menang nglungguhi dampar keprakebon kuwi dudu Gatotkaca nanging Brajadanta mergo aku taler lanang hamba Mbak Yarimbi umure luwih tuwa tekan Brajadanta nanging taler wadon ora wenang ngukup keprabon negara Pringgondani janji Gatotkaca ora gelem medhun saka dampar keprabon Pringgondani kelakon sungsang bawana balik Pringgondani dina iki Aduh Bathara Gung amurwa bumi mugi kaparengan paring mangan sema marang kaguna kang tarik bisa pilih jatuh Ramayati umat bisa nampak nugrane iki ya aku kang jeneng mimiji gede marang kang ra
Gatotkaca kula wonten dawuh Eyang Prabu Mangsahpati. Sakwuse Gatotkaca lenggah ana dampar keprabon Pringgondani, dina iki pun kaki kang bakal anetepake lan angepyakake. Rehne wis sawetara suwe negara Pringgondani kene kumplang pasiwakane. Lah dina iki wis ana kang minangka dadi pepayunge para kawula dasih pemimpin nom-noman ya isih tedak turun Pringgondani. Tak tetepake ya dina iki Nalendra Pringgondani jejuluka Prabu Anom Gatotkaca. Biak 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 biak. Kacuri ketiwasan Kakang Mbok. Geger ana pasiwakan jaba. Kakang Brajadenta ngamuk punggung Suratamtaha mbalela tumuju Pringgondani. Sajake Kakang Brajadenta ora trima yen mung dadi pepatih mapan ana Pringgondani kene Kakang Mbok Animbi. Balarupa saking kutha Sagara Kala yen hatanamu tosa sang Sri ing punika Kakang Mbok Arimbi kang amrepeki kula. Iya Brajadenta. Mulane aku methuki Brajadenta mapan ana ngalun-alun. Amarga selak ora kuat anggonku ngrungokake palapore kalok Bendana. Apa bener kalamun Brajadenta ora narimakake yen to anakku Gatotkaca kaju menengake ratu? Lakar kaluhuran Kakang Mbok, kula mboten trimah menawi namung kadhapuk dados pepatih wonten ing Pringgondani. Brajadenta, kok becik timen sing dadi pikiranmu? Wingi-wingi kowe ewuh apa? Bareng iki wis wisudan lah kok dadak ana babak anglayoni jujul hanusuli. Ora ngopo anggonku padha momong sedulur Brajadenta. Aku ngurmangsani sedulur metu wadon ora majipi tumrap kalungguhan Pringgondani. Mongko biyen kowe ya wis tak kongkon nyekel peperintahan Ruske Swargi Kakang Arimbo. Ning wangsulanmu jare kowe ora kuwagang dadi ratu. Malah saka panjalukmu dhewe supaya tetuka sing kadhapuk dadi ratu. Bareng kabeh wis sarujuk kowe saiki malah mbalela mentahke rembug sing wis maton. Luwih-luwih kala Bendana palapore padha dimirengake para sepuh. Kaya ngapa sumrepeting panonku mergo ngempet rasa isinku. Para sepuh sing ora ngerti sejarahe dikira aku njarah rayah palungguhan Pringgondani Brajadenta. Kakang Mbok ora perlu izin. Kowe ora perlu izin. Pancen nyatane ya kaya ngono kuwi. Kowe wis sekudhon karo Pandhawa ngrebut panguwasa Pringgondani saka tanganku. Ya ngono apa ora? Mung merga kowe ngeboti anakmu dhewe nganti mentala nempuh dalan sing ora bener. Mula saka kuwi, Mbak Yu Arimbi ora sandatak nganggo tembung izin. Akonono wae. Senadyan ayu rupamu ning
atimu tetep tobat. Ayo sing seru. Hey, wah. Hey. Ah. Hey. Ah. Hey. Ya. Paman Brajadanta paman paduka ampun ngantos dameling sem menawi paduka milik kelungguhan Pringgondani monggo sak mangke Pringgondani sak wetahipun kula borongaken paman Brajadanta ora sah macak melas kowe Garut Kaca kabeh iki iso dumadi merga akal julike wong-wong Pandhawa kalebu bapakmu merga Pandhawa ki nglungguhi negara Ngamarta Pandhawa ngrumangsani Ngamarta kuwi negara cilik bisane gedhe kudu diblengket karo Pringgondani jare Pandhawa ki wong utama ning jebule Pandhawa ki wong serakah dakah milik karo kamukten ning liyan kowe bocah wingi sore durung iso apa-apa diselake dadekke ratu mung merga saka Pandhawa pengin gedhekke keprabone Ngamarta iya apa ora penak timen haleh mengucap ora watak pepunden Pandhawa edan marang kelungguhan Kanjeng Rama golek kamukten dhewe direwangi babat alas paman Brajadanta kowe mblenjani janjimu biyen kowe ora pantes tak pepundi pantes tak punjung nganggo keplantangan glak-glak limpah mutine iki kowe
Pripun, Ger? Pripun? Paman Brojo Musti, Paman. Abot rasaning atiku, Paman, aku perang mungsuh pamanku dhewe. Ngaten mawon nggih, Ger. Kula melu sabiyantu kula badhe mlebet wonten epek-epek panjenengan ingkang kiring. Mekaten, Paman nggih. Mangke kula aturi namaaken dhateng ingkang Paman Brajadenta nanging wanti-wanti weling kula. Menawi mangke wonten kahanan ingkang ngelok-ngeloki ampun kaget nggih, Nger. Ger Brajadenta, aku bapakmu Tremboko kang wis abadan sukma. Kudune aku wis mesem guyu ana swarga amarga wis nyekseni Gatotkaca dadi ratu. Ning bareng nyumurupi polahe Brajadenta kang kaya mangkono tetela nyandet-nyandeti nggonipun romanjing ana swarga langgeng. Brajadenta, kowe lali karo ucapmu yen kowe tetep puguh bakale mbalela pengin dadi ratu padha karo Brajadenta nyengkake bapakmu iki mlebu ning neraka Jahanam. Brajadenta, Enwiting wani risang Gatotkaca kaliyan Raden Brajadenta. Nanging dupi midanget suwantenira Prabu Tremboko ingkang wis abadan sukma kadya linolosan otot bebayune Raden Brajadenta rumangsa getun awit kenging pangicuk-icukira Patih Harya Sengkuni dupi lena risang Brajadenta. Raden Gatotkaca ngetok karusan kang pungkasan den tempiling ingkang paman ngagem astanira ingkang kiring gugur sang Brajadenta manjing ana astanira sang Gatotkaca ingkang nengen. Jiwa manjing Ladala Gatotkaca, aku pamanmu Brajadenta kang wis abadan sukma ya kulub ing tata gelar pamanmu mbalela ana ing pringgondane nanging sejatine aku mung neter sing dadi jiwa kasatriyanmu. Dene saiki pun paman wis purna kang dadi kewajibane, pun paman marem bisa nyawang pulunaku Gatotkaca bisa jumeneng ratu ngayomi para kawula dasih. Pamanmu Brajadenta ngempek eom animpal keli ana ing tanganmu tengen. Pamanmu Braja Musti wis manjing ana tanganmu kiwa, aku bakal manjing ana tanganmu kang tengen.
Dadiya piandelmu, dadiya sarana kekuatanmu. Ya kuwi aji-aji Brajadanta, Brajamusti. Waduh paman, ora nyono ora nglegiwa. Pamanku Brajadanta Brajamusti tumekaning pati manjing ana epek-epekku kiwa kelawan tengen. Iya paman, tak eling-eling welingi paman Brajadanta lan Brajamusti kasekten kang wujude aji-aji. Brajadanta Brajamusti iki dadi sarana memayu hayuning bawana. Njejekake laku ning adil kang sarta ngayomi kawula sak prigondani paman. Sing becik kena dadi patuladan, sing ala kagilesa anut laku ning jaman Ndara. Ndara Gatotkaca. Wa Semar kepiye? Panjenengan jumeneng dados ratu mimpin bawat pemerintahan kawisuda wonten ing negari Pringgondani Mratandani, lelampahan Banjaran Gatotkaca sampun paripurna. Mugi-mugi lelampahan Banjaran Gatotkaca saged anyerambahi katentreman wonten ing desa mriki sawarga masyarakatipun. Kula Semar saking Kitha Angin bilih wonten tindak sak pecak tembung sak kecap ingkang boten meranani penggalih kula nyuwun diagung pangaksami. Semar